Suka-suka nanging aja ngikat janji cahyane ngebulan terajang pucuk ing cemara angin kang teko sasat gawa gending tresna banyu bengawan sinar cahyane ngebulan lere sewu jiwan anglerap buka kenangan ngerasake nopo mas mengesara ana ning taman curug taman endah kutha Solo papan kreasi awan lan bengi sing tuwa-tuwa nanging aja ngikat janji ning kutha Solo modal lan mudi ning taman curug taman endah kutha Solo papan kreasi awan lan bengi aja suka-suka nanging aja ngikat janji cahyane ngebulan terajang pucuk ing cemara angin kang teko sasat gawa gending tresna banyu bengawan sinar cahyane ngebulan lere sewu jiwan anglerap buka kenangan ngeresake nopo mas mong sarawana ning taman curug taman endah kutha Solo apa-apa kreasi awan lan bengi sing tuwa-tuwa nanging aja ngikat janji jika tenan taman juru konco dumateng bapak ibu sampun mirsani doprak musika budaya ing dalu menika ya sayangku nggih ngaturi sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mun ngantuk Bu ibu ngene iki ya kesel lho nduk rumah samu lak iya to mulane kuwi halo Pak Bu. Walah bapak ibu iki jan luar biasa tenan ya nak ya. Ngaturi sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muga-muga sing jawab puluk salami mboke rezekine tambah berkah barokah ya nak ya. Iso nggo haji Mekah Medina. Amin Allahumma. Kagem dulur-dulur saking Bendar Juwono Pati Bumi Minatani ya nak ya. Sugeng dalu sugeng pembagian keluarga geng sadewrak-reprak musika budaya yang wijil saking telatah tempuran blera ingkang dipun sepuh kalih panjenengane Bapak Pandit Dalaka Biyanto kalih panjenengane Bu Yesika Mardiana. Iki awake dhewe ado-ado saka tempuran blera ya nak ya ditimbali wonten ing dusun Bendar Juwono Pati Bumi Minatani kanthi acara sedekah bumi ya sedekah laut ya nak ya. Wis dongane nduk rarina rawengi awake dhewe ndedonga kagem masyarakat dusun Bendar muga-mugae rezekine sansaya mbrah ora kutah ning saya tambah ya nak ya.
Muga-muga dadi dusun kang gemah ripah loh jinawe, murah sandang murah pangan. Aja lali juga ndedonga kagem bapak-bapak sing miyang golek iwak ya Nduk ya. Khususnya nelayan iki ya Nak ya. Muga-muga nek golek iwak entuk akeh nggih Pak nggih Bu nggih. Muga-muga dipun paringi rezeki ingkang berkah barokah. Diparingi selamat anggone pados rezeki ya Nak ya. Yuk sayangku sambil menyingkat waktu. Ora. Iya sayangku. Nggih. Katuran apa ndak iki ndak? Katuran request Mas Bias. Nggih, menika napa? Aduhai. Aduhai. Wah, luar biasa iki. Aduhai, yuk semoga satu temang pamunutan nggih. Bareng anakku Yesika Nurul, juga bareng Bias Audio, juga LGM Production. Yuk monggo bareng Mustika Nada juga Mustika Budaya.
pun katonan matur sembah nuwun. Ayo Pak D, buat Karang Taruna utawa Bapak Panitia nggih. Cinta sabun mandi. Nah, iki lagu Cinta Sabun Mandi betul lho, Nduk. Yuk kan masih bareng musika budaya kembali bareng artis-artis dari musika budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Yuk Dian Ardani. Aku. Yuk monggo Kang Mas. Satu teman mundutnya nggih. Lanang apa wedok Pak? Niki Pak jenengan mau nyanyi sendiri? Cewek. Wah, cewek jaluan yuk, Cah. Yuk, cewek. Aduh Kang Mas, dengarkanlah cintaku tulus dan suci kepada Kang Mas. Ngomong kayak dari ngebeletotan aku dong. Ya maka Kang Mas, Cinta Sabun. Kayu juga bisa patah, tapi cintaku pada Mas tak akan bisa berubah sampai tua. Cintaku tak akan musnah. Cintaku kepada Kang Mas tak seperti sabun mandi, apabila sering dipakai makin habis kurang wangi. Percayalah cintaku kepada Kakang. Itu semua demi Kakang, aku kerja rela semua demi Kakang. Walaupun Madonna cantik, Marlin Moore juga cantik, tetapi bagiku lebih ganteng Kakang. Aku rela korban harta demi Kakang. Aku rela korban nyawa demi Kakang. Yo, cintaku kepada Kakang tak seperti sabun mandi, apabila sering dipakai makin habis kurang wangi. Percayalah cintaku kepada Kakang. Goyang kembali pada musika budaya juga mustika nada bias audio juga
satu tembang sampun katuran nonton cinta sabun mandi terspesial kagem bapake sampun katuran nggih Pak nggih. Napa malih Pak? Dalem. Malih napa mboten? Oh, tak kira kurangan lho Nduk. Mbok menawa penyabar neng ngono lho. Piye Pan iki jalukan apa? Kok meneng-meneng nek sak karep terus ora metu ngono ku lho, gething aku. Kok iso. Oke yuk, kali masih bareng Musika Budaya digoyang kembali bareng artis-artis dari Musika Budaya, bareng anak-anakku langsung tak putar kembali bareng Ana Mardiana. Semoga. Di Ana mau nyanyi semanding? Oh, lah kok mboten iki? Mboten. Sing tak apal sing dianyekno mboke ngono. Apa Dina? Iya sayangku. Heeh. Katuran apa iki, Ndek? Kesayangan Kusuma neng. Wijaya. Oh Kusuma Wijaya. Lagu kok wajib terus iki Nana. Lah apa, Mbak? Settingan AJM lho, Nak. Full Kusuma Wijaya tok lho kowe iki lho. Ya wis, Mbak. Nah, Lila. ngaleh. Lila. Heeh. Lah. Loh, Lila wis nganu kok nduk pasaran nih. Bar di Lah, apa, awan. Mbak? Liyane. Liyane Heeh. apa? Sabar. Iya. Nah, Wis. wae. Sing tak jaluk ya sabar kuwi mau nah. Oh. Mergo cah iki ra sabar dadine wis ra karo-karuan lho, Nduk. Ya, Ya semoga yang satu teman tersabar kita yang kembali bareng anakku ada Ana Mardiana juga bareng Bias Audio ACM Production. Ini terima kasih buat dulur-dulurku yang sudah ngasih es sosis kerjaan anak produk sosis. Terus juga perairan mineral ya Dek ya. Semoga rezeki kita lancar selalu juga barokah.
Diana juga via sampun katuran ya nak ya. Iki mang anakku do ngantuk piye ndak? Do bubuk mang. Do bubuk ya ora maido nyen ketoprak tau prei blas ya ndak ya. Sesasi full iki ya ndak. Alhamdulillah. Iki mau nolak-nolak job iki. Job tandur rumah samu ya job ketoprak to ya. Kowe iki kok kira ngerti mang bose tilipan-tilipun nae kok nduk. Heeh. Lah sampai karipan ora turu-turu blas kok lho. Kok iso kabeh iki golekno kowe ngono lho nduk. Ya aku barang. Lah iya. Ayo sayangku diputar kembali barang artis dari musika budaya barang anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Oke langsung tak tampil artis dari musika budaya sing ijo-ijo kaya anu nduk iki nduk. Tak tampilno. Kaya boge saja go anu anakku jenenge sapa iki cah? Lho kok wis Via, Via. Sapa jenenge nduk? Sapa? Via. Sini. Kita goyang lagi, bro. Goyang kembali bareng musika budaya. Kita goyang DJ-nya dulu ya. Bareng artis-artis dari musika budaya. Ciro lupa koneng tua lu sama pulau. Masih dekor iki ya. Telu-telu ndak. Kita tampil ke artis kita dari musika budaya. Bareng Siska Wahyu. Dia California. Juga ada Lisa. Yang kemana saya ngapain? Ayo dah. Kita goyang kembali bareng nomor Diana. Juga ada Ira, ada Nia. Christina. Lanjutkan artis-artis dari musika budaya Arliana. Ada Via. Juga ada siapa sini? Anggun. Linda juga siapa dok? Jenenge dok? Loh Feby. Nah mas, urung bar. Ayo, siapa dok? Feby. Feby. Oke, yuk sayangku, maju sayang. Kita goyang lagi, bro.
iki wis es payet. Es payet, tapi lo pal mantap. Ora. Aduh, jajal Mas, ayo Mas. Anakku ndi Mas suruh tampil. Ayo Mas. Siji ae. Alah ora usah. Mari ngentakno jam iki jam piro? Iki jam piro? Kaya ndek ingi. Halo Bos Kaji. Alah, cintaku teko kene. Ayo Mas. Kamu request apa Siji, iki? Mas. Wes saya tak turuti. Apa iki? Jalukane. Bara cinta. Kang Mas, bara cinta ada? Oke, ready? Cowok ya Mas ya? Ini spesial buat bosku saka Gunung Butak iki lho piye dah? Kok Gunung Bugel kok Gunung Bugel? Bugel iki ndi Dok? Gua lho kok gua hantu? Gunung Pencu, lho lak desaku. Kok Erong Petro? Duren Dok iki Dok. Ah duren lah Ndak, Rista ngerok duren gagenan lek mengingis Dok. Aku sing tidak mampu Dok. Dikandani mbok wis payet kok wis malah ngono terus kowe. Ayo Kang Mas, kantor Bara Cinta terus spesial buat bosku. Bos Kacinti wong emang endi le sawerane. Ada saka anu lho Nduk ndi? Keragan ya, Bos. Heeh, keragan. Keragan tan seluke. Seluke ya? Oh. Ada saka seluke. Nyalakan api di tubuh hatiku, semakin lama makin bara. Begitu kiranya cintaku padanya, semakin lama
Apa salahku, apa dosaku, hingga ku ditinggal pergi. Apakah ini takdir ilahi yang harus ku bawa mati? Sukar dicari cinta sejati di dalam kehidupan ini. Selama hidupku baru kali ini ku mengalami memang cinta. Kukira bahagia yang aku temui, tapi ternyata aku kecewa beranak karena cinta. Berat cinta barang bosku. Kasih kata-kata apa? Kasih kata-kata untuk hari ini sayang. Mencintai itu ibarat perbatasan. Ha-ah. Kalau tidak selamat datang ya selamat tinggal. Oke, selamat jalan. Or, selamat tinggal Kak Popo doh. Pesan bagi adik-adik, Pesan bagi aku dan juga adik-adik gimana Mas? jangan mencintai setinggi langit kalau Ah. tak ingin terluka sedalam lautan. Cie cie cie. Makasih, Bu. Terima kasih kembali. Oke, matur sembah nuwun. Oke. Yuk kali ini masih bareng Musika Budaya kembali bareng artis-artis dari Musika Budaya. Ini kagum dulur-dulurku yang di samping panggung belakang nih ya. Gimana ini minta lagu apa ini? Pus Pitonolo. Nggih. Kene dah, Mak Sali kene dah. Mau nyanyi? Oke. Ayo endi wange? Kok mendelik? Aja mendelik go. Apa jalukane sayang? Sumanding, oke. Ini kasih Puspitonolo dulu nggih. Puspitonolo ya Mas ya. Ini Puspitonolone mau duet. Loh, ayo Mas. Gak apa-apa, ready kan? Monggo, Puspitonolo. Kita ke yang kembali barang Kejadian Musika Budaya barang anakku yang punya siapa dok? Ayo dek sayang, bisa? Dek bisa, kamu sayang? Bisa nggak? Lali, oh lagu anyar lali, lagu kawak. Gak tunung, kuale. Iya bareng anakku Tira mangga sayangku ada Puspito Nolo. Plorak-plorok bocah iki kurang sajen kok ndoh. Iya mbak. Kira roh ning kono mang bar plung-plung koyo wong plung piye. Apa? Anakku sesuai aku tompo menok ndoh. Lah ya do aneh-aneh sijine kaya umplung, sijine kaya ngunyuk. Lah ya. Mergo kurang apa ndoh? Kok kurang mie iki lho. Mang bar tak susoni pedhus ngono kok. Yuk semoga Kang Mas satu teman ada Puspitonolo terspesial buat dulurku. Nanti setelah ini dikasih satu teman wonten Sumanding. Oke, ditunggu nggih. Wenotnya ayu utama tama endi anak tama iya lali
Iya, ndak. Aku berarti guta kiri ndek iya. Iya. Rahae nek kiri lanang iki lho kowe iki kok iso kok yo pekamen iki lho. Ayo Mas. Pus. Pitanala. Wis roh ndo nek dudul. Wis kulino dudul arek. Anu kuncine W karo C, Mas. WC Mbak. Loading. Oke. Oh iya. Ditunggu ya, masih loading sayangku. Manjakku udah turu kok. Gak. Keselen Mbak. Nganu, iku mau jumbul perkara ledeke kaya wong bento kabeh nduk mulane. Perjente ngantek loading neh iki lho piye jajal kowe. Ya. Satu teman-teman bos Allah, kita yang kembali bareng anak Derdira juga Kesilia Lighting. Juga bareng Bias Audio ACM Production. Semoga bareng Mustika Nada. Ladies and gentlemen, please welcome.
Oke, satu tembang ada puspita nongol terspesial buat dulur-dulurku nggih. Yang ada di samping panggung sampun kateran niki matur sembah nuwun. Ya sayangku mamani pamulutan dari dulurku. Apa iki, Beb? Su Manding. Monggo Mas. Kasetyan sejati. Ya kasetyan, mboten katresnan nggih. Kasetyan. Wah, piye lah, Nduk? Wang Chandra wis katon. Iya. Yes pokoke iku. Menung katon lelimpangan. Lah iku to, Nduk. Aku rada ngene iku. Oke ya, monggo satu tembang pemuritan nggih. Nggih, setelah ini Dek Siska Wahyu tak suruh nyanyi nih. Bikin dia dong.
Ngene aku. Oke, terima kasih ya bebebku cintaku. Ya ndak Lin dipun ndak. Mami mau urutan dari samping manggung tadi ya ndak ya. Pamutannya ada. Apa mau nah? Jalukane Jambuelas karo. Duh. Gubuk Kasmoro re. Kok malah aneh-aneh keki. Gubuk Kasmoro kalih Jambuelas wau nggih Mbak Kong nggih. Endi mang sing njaluk nduk? Endi? Menika dipun tayopke napa orjinan, Pak? Napa? Tayop. Halo. Halo. Endi miku endi, Nduk? Nggih, Pak Panjak monggo kula aturi anu riyen nggih. Nuthuk sik nggih. Halo. Menika pamundutan menika wonten lan besantai putra dumateng bapake. Menika wonten Gubuk Kasmoro mandhapipun wonten Jambuelas dados. Uri-uri kabudaya Jawa ya nak ya. Iki tayub khas Blora Mustika. Ayo ledek-ledekku ndak ledek tayub sing apik ndak nek baris ndak. Piye sayangku alias skop-skop. Ngomong balik ya, hati-hati sayangku ya, cintaku ya. Hati-hati di jalan ya. Hatinya jangan jalan-jalan loh ya. Nggih, hati-hati. Saiki. Ya wis. Cium cek. Wah. Dadah. Dadah. Hati-hati di jalan sayangku ya, sehat selalu. Saiki matur sembah nuwun Mbahku. Gubuk kae kabak cerita wayah wengi nganti cakerino ceketer sajroning ati jantan luntur saya marati aku kowe dadi karama mergo lirin ning Gubuk Kasmoro. Terus kelingan anjak manjak Tres
Sayange operator mik panja sinden. Yen aku ora kelakon dadi bojone sayange wis duwe bojo Ning durung loro Mas. Anging aku wis kadung tresno Salahe sapa? Nelongso rasane ngati yen aku ora kelakon melu duweni jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada kula ada semut durung rondo aja direbut sumpah wis janji arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni sumpah wis batin yen kula sida dikawin tekate ngati ora bakal luru ganti jambu alas dik manis rasane yen dilas tak enteni randane nggih menika sampun katuran lang disantayi bojo dumateng bapake sampun katuran nggih Pak nggih Nggih, iki mau nipan penonton wonten kasunyatan. Iki bapake tanduk malih napa mboten tayubane Pak mumpung bapak panjake. Napa? Mpun. Kutril wolu-wolu. Wah, luar biasa tenan. Oke ya, mangga katuran wonten kasunyatan rumiyin nggih. Aja dumateng Kang Mas iki lho. Heeh, mang jen njaluk tayuban kok jalukane kasunyatan Bro. Ya mangga langsung diaturi wonten kasunyatan dulu. Langsung diaturi. Iki bareng anakku. Siapa iki ndak? Iki jenenge siapa ndak? Di sana kasunyatan. Ya mangga. ora gampang nampa lelakon iki aku wis coba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatan ning tresno kowe sumanding wong liya
ladies and gentlemen sampun ngaturan oke. Yuk monggo Kang Mas ngaturan nonton bimbang nggih satu tok iki nggih. Satu. Oke, sudah Mas, mohon maaf ya. Yuk. Berselimutkan awan yang sadu di malam ini kau ucapkan kehangatan bukan pula dari hati ini membendung air yang menetes di pipiku. Mustika Budaya Asia Production juga Bias Audio. Kesilia Lingling. Berduakah kau di sana, sendirikah kau di sana? Lama sudah ku merana, lama sudah ku merana. Kedatanganmu ku tunggu, kehangatanmu ku rindu. Cintaku hanya milikmu, cintaku hanya milikmu. Kini kau dan aku memiliki janji yang dulu kau ucapkan, oh berdua. Ingat kau dan aku memiliki janji yang dulu kau ucapkan, oh berdua. Jeneng suka aku tinggal suatu doa mulai suka kui. Ayo ayo, pada soan mana bendaran ini, pada soan ya.